Lho, wis cilik semampe. Kena angin ambruk. Kuwi ngopo dadak mleding-mleding ngono kuwi? Iki tak potroke. Tak potroke. Apane? Carike. Saking Mak Duri kula ajeng minangkani niku nggih. Kowe dikirimi apa? Peyek Karo kacang karo tempe. Kripik tempe, Pak. Aku dhewe malah deg-degan. Kowe nyuwara tempe kripik malah deg-degan. Tempe kripik ya kripik tempe. Tempe kripik. Niku. Ya. Ya diaturake saka Mbak Agnes diratake mrono kabeh nyuwara no. Ya. Menadil. Neno monggo ya nak saben bengi nyawa urung di bojo kok wis beser. Iya, mangga. Yen memajang mung karo janur kuning jere Mbak Iin. Ya. Saka ngendi Mbak Iin? Saka Kali Persing. Kali Gesing. Kali Gesing Kulon Progo. Ya. None. Ya, rada angel ceng kok iki. Kembang bayi. Wah, suarane suwe. Seru. Ayo dukuh kok no. Wo. Dukuh iki suarane sing lanang sing dukuh. Ning iki bojon dukuh ya sok ganteni sing lanang nek ngumumke, "Ibu-ibu, bapak-bapak, monggo sanika kerja bakti." Bengok-bengok ning arep omah dadi suarane seru. Jejere. Monggo. Pacitan nganggo parikan ya mak nganggo ndongake di parikan apa jenenge kagem desa Leangan le mesedekah bumi iki no ya saka Mbak Agnes mangga alon-alon ndak kleru cakepane utawa parikane ya wayangan dalange Pak Seno mugi dusun apa desa Leangan ngrembaka bagya mulya. Apik iki ya. Jejere Mbak sapa Elisa. Ayo sa. Dolanan. Terus metu. Kowe iki mbok tok jelas. Guyu ngapa ya? Aja tok lokke wong guyu. Justru kowe iki sing tak takoni.
Kuwi artine apa? Ya dolanan terus metu ki ngopo jajan apa piye ngono lho Pak. Oh, ya ora apa-apa karena pemikirane wong ki dhewe-dhewe kok ya. Ya enggak. Mugi masyarakat Leangan tansah guyub rukun bersatu. Oh, ora apa-apa, guyub rukun bersatu ya. Jejere mangga Mbak Iin ya. Ning Lempuyangan pengen delok sepur mugi desa Leangan subur makmur. Nah, jane sarep tak bedhek tibane ur ki mesti subur makmur jejere. Ayo yo Sik Pak ahli numpak kereta dioyak gali. Aku mesti kowe ya gentro tadi. Gali ngoyak gentro. Terus Mugi wayangan ing dalu menika tansah berkahi. Amin. Ayo jejere Mbak Neti. Ya. Nandur wit-witan neng pinggir dalan. Mugi desa Leangan. Budek aku berarti. Sadar. Ya. Mugi desa Leangan. Leru mulai Pak. Bener. Pinaringan Karaharjan. Ya, pinaringan ya Pak Wahyu. Ya. Aku kudanan. Teles klambi sakatoke. Kudanan kok wudel medun. Deres Pak. Lah iya maksude ra ya dhuwur barang ya mesti teles to kok ming klambine tok terus. Kagem warga Leangan. Tansah makmur wargane. Yo terakhir Mbak Prastiwi, monggo. Kisena Nugroho. Ora kathokan. Kaya ngerti-ngerti ya ora. Kathokan wae kok rumene. Aku mau weruh ora kathokan. Ha nek saiki jarikan kok ya. Ayo nek saiki. Nek kathoke dicopot to ya. Copot. Terus artinya apa? Mugi tansah bagya mulya. Warga desa Leangan. Warga desa Leangan. Ana Sudan. Monggo lanjute sapa? Mbak Wahyu. Ya. Panas udan aling-aling. Suarane arep kaya wong lanang ya, Pak. Iki mbiyen lair arep lanang kok. Oh. Nek daginge kurang. Heeh. Panas udan. Caping gunung. Ya kanca-kanca ya. Misowa caping gunung. Ya nadyan monggo. Wadon sarta lanang Inumane banyu
rampungke sisan Mbak Prastiwi. Mengko gek lebokke dangdut. None. Ya, gak terus sing ninden kur. Dangdute mengko kur men gayeng. Ya. Terus suke lulu nem jiro, lulu nem. Tonyo. Manut suwe kanca-kanca wae senengane. tambahi ring ngono. Iya.
Apa to, Mas? Kenaboku ki isih ana sing gugup lho, Nak. Iya. Anggere. Ring garapane ring wis rampung isih di ring. Iya. Ayo engsele tangan ki wis dol. Heeh. Ya ora apa-apa, Nak. Iya, kowe kok ya krungu lho. Lah wong tengen kok aku ki padhake ora. Iya. Ki mau jenenge Caping Gunung. Ya wis diaturake karo panjenengane para ibu-ibu waranggana. Pamundutan saka panjenengane Bapak Lurah, ya. Bapak Mas Kuri, ya utawa Mas Boy, ya. Sing kepareng wis diaturake. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sak banjure saka panjenengane Bapak Wakil Bupati no, ya. Mau ngersake banyu langit iki diganti Setya Tuhu. Oh iya. Tak caosi anakku wedok Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Tiasana Tumida. Jeneng kok dawane ora jamak. Lah iya. Jeneng kok dawane ora jamak ora. Saiki jeneng malah sosok mambu-mambu agama kuwi. Ya. Al Jeffrey. Oh iya. Lho ora gleleng. Aku malah putuku kae tak jenengi Nuralim Saiton Nirojim. Mula watake kaya demit. Senanangan. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo jumeneng nggih. Nah, ya. Ndang, cekat-cekat. Ya. Setya Tuhu. Heeh. Diaturke. Setya Tuhu iki dindangdutke ya iso. Ya iso, arang ya kanca-kanca ki nek kon malikke dangdut ki pintere ra jamak-jamak kan. Iya. Setya Tuhu didadekke dangdut ya iso. Jenang kula saiki isone dangdute. Ya. Jenang kula kok jenang kula. Jenang kula wis ana dangdute. Ya. Ya. Bawani. Nggih, katur Pak Wakil Bupati nggih. Bapak Wakil Bupati. Ya. Di mau amplope mau. Ha iki. Kandel nggih, Pak. Kandel engko tak keke kowe rasa kuwatir. Saking Bapak Haji Ngesti Nugroho. Pak Wakil Bupati iki wis bola-bali mresani awake dhewe. Ya, mula apal. Ki mau wis dipotong karo sing penglantar mau 300. Ya. Dadi saiki ngeterke amplope njaluk bagian kok saiki no ya. Wong tok wenehi kok. Lah iya ora guyonane ngono kuwi. Ya. Monggo. Ya nak, engko tok pek ya ora apa-apa wis. Ya. Engko tambah-tambah wong anake nang omah ya ngenteni tukon susu. Iya. Mula ya ora apa-apa diwenehke, Mak. Iya. Apa wis anak-anak kok cilik men wis anak-anak. Ha iki PSSSS. Oh. Rombongane bupras. Paguyuban sinden 50 cm. Cendik banget. Cah cilik kok ndi anak cilik. Lah ya ora apa-apa. Mangga. Oke, berarti kan sip to, Pak. Bocahe ya ayu, tinik-tinik ya, Mak. Nek cah semono kuwi iki le ndelok sirahe wae no. Oh. Lah? Aja sikile, nek sikile kempole wis sakmene iki ana. Oh iya, wah, omongi ora percaya. Tenan. Ya mula dhek ora tau wani nganggo rok pendek wis. Kaya telo kaspa mlaku wae. Telo Ya kaspa. ben. Sing penting dhuwure wae. Bener kuwi. Iya, mangga. Tansah rerun Tunga yen sarina. Ya. Ing sarina
ati percaya ora ana. Iki lek ku ngopeni wiwit kelas 2 SD lho. Wiwit kelas 2 SD tok jak nyambut gawe. Wis ning biyen aku ora tau matur. Biyen aku nggawa musik. Ya dadi bocah iki biyen nek nyanyi ya 5 menit lagi terus siap pasti malam minggu ketuk-ketuk. Biyen terus saya ngangge rok mini, Pak. Heeh, nganggo rok mini biyen ora pengaruh apa-apa. Iya. Sakniki mbok saiki jajal sekali-sekali nggo rok mini. Iya. Ora kaya dodol. Mengke ketok sikile kula. Ha iya, kene sadar ora. Lho deboke kok papat ngono. Sing siji kok mujur. Ha iya. Ora apa-apa. Biyen anggere arep mangkat mayang tak dusi. Wah, tak jungkati, tak kucir men ketok ayu. Saiki bareng gedhe tak dusi kok angel ora jamak-jamak. Iya. Lah kok angel. Monggo aku nek ngosoki telaten lho, tenan. Resik nggih. Yen cedhak tansah mulat sida asih Yai sing nonton yo akeh, tambah streaming yo luwih akeh. Ya. Nang kene wis akeh. Plus streaming nggon aku Dalang Sena channel iki wis ngancik 22.000 sing padha nonton. Sak dunia kuwi, sak dunia no. Wah. Luar biasa ya. Dadi desa Liangan kene iki sing ngerti dusun ngerteni karo piyai Eropa, Amerika. Wes werna-werna no. Amerika Latin, Amerika Gedrik. Heeh. Mangga. Pindha mimpi lan mintuna Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib sito asih langgamke dhisik, monggo. Ya. Aku kang setya satu
suarane jan melengking-lengking. Ana nggih wong cendhek ngono iki malah ususe iki cekak. Iya. Dadi nek nyuwara iki langsung saka weteng terus telak terus cangkem. Nek kedawan awak iki malah mandeg dalan. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Terus Neno Mugianto wergahe widi andika tansah sik nok kowe aja tenguk sik. Ya. Aku arep mengapresiasi karo sing ngendang, pinter tenan. Ya. Dek tanggap dadi kendangane batangan begitu ngejak dangdut langsung kendange dangdut tok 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 deng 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 dut dadi penak. Nyo, tak opahi rokok nyo. Nggih. Lumayan. Doyan ra doyan dirokok ya. Heeh. Apresiasi ya. Oh, gayane ora ditampani. Wo kowe nyepelekke aku kowe ya. Tampani iki lho. Oh ya wis.
Ya dek ora gelem nek kretek ora gelem. Tok kaya apa? Tujunan. Oh. Ora gelem. Piyaga ki nek laris ki gleleng kono. Asli aku ora goloke tak critakake sisan malen. Anggere muni bendina nabung ki rokok sing kira-kira ora enake mung dibuang wer. Nek ora sing bangsa Daniel apa Malbor ngono niku cangkeme lara. Monggo nek pas ora pepayon ngono kae sesasi ramayang ngono kae ming sangurek. Nek ning nggon aku ming do sangurek. Anggere jagonge aku pripun Pak kabare sehat to sehat. Niki enten rek. Sampeyan enten jodhone mboten ana. Iya. Nek mangsa-mangsa ngene iki rokok, dhuwit. Wah, sombonge ra jamak-jamak ya Mak. Anggere muni mangan buah nek ra duren ya ora nek ngene iki. Iya. Monggo nek dong sepi kae we ceplukane diopek. Iya, sawah-sawah kaya Mak. Nyengger, Nya Cahayu, ha? Oke. Jan nya. 500 wae ya, cukup ya. Alah nggih, kula ki nrimo kok. Ha iya. Nuwun nggih, Pak. Nggo nyilikke kempol. Ha iya. Mboten cukup no niki sedot lemak niki. Wis sesuk tak paringi dhewe, aja kuwatir kok. Iya. Nggih, Pak Wakil Bupati sampun kondur. Ha iya, ora apa-apa, karang yo ngenteni Setya Tuhu kuwi mau. Iya. Nggih, suwun nggih, Pak. Heeh, Suwun. Sindene wong pira kuwi? Cirolu Patmonemtu, Cirolu Patmonemtu. Nya, pokoke aku bengi iki arep dedono, nya Nes. Dum kesisan, nyatus-nyatus, mbangane nyolong. Heeh. Sinden kok mbangane nyolong. Matur suwun. Ya, ki mau Mbak Agnes, heeh. Saiki Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, iki sing saka sinden blasteran ya Mak. Iya, Mak. Rupane ora Jawa to. Heeh. Jawa ya ora. Dadi ya wis ning ketok nek cantik ya pancen ya cantike wong blasterane ngono kuwi. Lah, yo jumeneng Mbak. Wah. Lho, wis cilik semampe. Kena angin ambruk. Iki ngopo dadak mleding-mleding ngono kuwi? Iki tak potroke. Tak potroke. Apane? Carike. Jarike kok diplotroke ora. Ki wonten napa, Bos? Wah. Ten dawuh napa? Piye kuwi ana panjenengane Pak Joko RS Paru Solo 3. Ya. Ngersake kowe kon nembang bawa sinom lu gundang. Modar ora kowe. Yo. Sinom lo gendeng. Apa? Sinom lo gendeng. Ra ngerti aku. Sinom lu gundang ora lu gendeng. Sinom lu gundang. Sinom lu gendeng ki le nembang ning Durempyak kono. Ya, sinom lu gundang ora lu gendeng. Pangapunten Pak Joko, kula dherek saged sinom lo gendang. Nggih, gandeng niki bocah niki bocah blasteran mboten ampun dianggep sinden sing wis mumpuni niki sek belajar. Ya. Nggih. Mula tok ijo ya. Kula belajar riyen nggih. Nggih, niku wau nggih wonten pamundutan Pak. Wau siang kula diteri peyek kali keripik tempe niku saking nggih lawuh sesasi niku ajeng nyuwun tembang kangen saking Maturi kula ajeng niku mawon nggih. Apa? Saking Maturi kula ajeng minangkani niku nggih. Kowe dikirimi apa? Peyek Karo peyek kacang karo tempe. Keripik tempe, Pak. Aku dhewe malah deg-degan. Kowe nyuwara tempe keripik malah deg-degan. Tempe keripik ya keripik tempe. Tempe keripik. Niku. Ah ya, apa? Saka sapa sing ngirimi? Maturi. Ya, Maturi ra apa-apa. Ya iki Pak Joko mesti kersa nampa tembang kangen kuwi. Ya, dienggo ijol ya, Mak. Ya, dienggo ijol ra masalah. Ya. Nyasanya iki ana klip-klipane editnya tampani. Alhamdulillah, lumayan. Pinten niku, Pak? Ayo anane kuwi aku ya ora netel kok. Oh, nggih, tumbas permen iki sak lodong. Ayo. Gomut-mutan. Heeh, mbok golek mut-mutan liya. Ngawur ora. Ya, tempe keripik tembang kangen. Nggih, kula ajar bawa nggih, Pak. Apa? Ajar bawa kinanti. Ya, aku seneng nek anggere ana wong arep jar-ajar niku seneng dadi kowe tidak puas dengan bawa-bawa biasane ning
kudu ajar. Ya, kuwi cakepane piye? Cakepane manah yen ke taman wuyung yang ngaten iku lah mengke disimam mawon. Ya wis ya. Niki kula wis jam bodoh lho niki. Ora turu aku ket mau bengi. Oh, ayo mau ki ngaso. Wong ana kesempatan bali nang omah tekan jam pira terus mangkat rene. Aku ra iso melek nek wis turune. Engko kumpul jam 09.00 wah mbangane ra melek aku engko telat dadi TO aku wis mangkat wae aku ngono. Oh, ya. Tak ewangi ra turu lho nggo wayangan awan bengi. Ya mesakake tak tambahi sak. Nah, ngono lho Pak. Matur sempan nuwun. Tuku obat mata. Jan kudu ngono lho. Wangi ra turu. Kudu preksa ya aku. Oh, Kudu preksa aku nek ngene iki gendeng aku nek gendeng. Iya, nek rong turu ki bodoh aku, Pak. Ayo aku iki ST2 kok nganti bodoh ki piye? Ya mergone rong turu. Siji nek rong turu, loro nek ngelih. Iki bodoh aku. Oh ya wis padha nek kuwi. Aku ya sok ngono kuwi. Iya. Ya tembang kangen ki nanti. Heeh. Boyo sok diajari basa sing alus mak wis angel no wis ciri khase ngono wis dek wis nek nembang Jawa kok iso alus sinau iki lho wong wis tak omongi kowe nembang ya iso alus to sa tak ajari basa sing alus wis ngene iki wae Pak wis ora apa-apa ya wis angel dikandhani kok iya dadi basa-basa Jawa alus iki dek ora paham iya ya setetek ngerti lah ya paham apa? Tapi nek setetek iki ngerti paham tapi nek kon ngomong dhewe ya rada lali. Stop. Napa? Kata-katamu sing depan mau muni piye? Setetek. Setetek kuwi ora setetek, setitik. Setitik. Ora setetek. Nek setetek iki malah engko dioperasi, wong kudune loro kok ming siji. Apa nek sing loro? Teteke anu. Oh, loro. Wong kang ayu Iki ternyata sing nyuwun tembang kangen ki ya WA aku sa. Oh, sinten? Ya, Mas Purwoko di Natuna to. Oh iya. Nah, iki nemu Mas Purwoko. Oh, Kadung Tresno. Kadung Tresno. Ya, Kadung Tresno ingkang nyekar Mbak Elisa sampun dipun transfer 300.000 kagem tumbas permen. Wah, iki mau tuku permen, saiki tuku permen protol untune. Ya. Kon tuku permen akeh banget. Mengko didung karo Mbak anu ya Ayu ya. Okay. Ya ora apa-apa. Niki wau niku anggitanipun Pak Mantep, Pak. Sing endi? Bawa niku wau. Oh, anggitane Pak Mantep. Iya. Karya Pak Mantep. Matur suwun karo Pak Mantep. Ya wis kepareng yasa bawa iso dienggo golek sandang panganan awake dhewe. Ya, yo tembang kangen diaturake. Mangga.
Yuk. Hey. Matur sembah nuwun. Ya, piyai saka Blesteran kok ya. Wah, jan apike ra jamak-jamak. Ya. Mbokne Gibas bapakne Gembel. Iya. Anak-anak metal. Ya ora apa-apa ya, Mak. Jan nyenengke tenan. Wah, aku seneng. Lah iki dadi conto supaya awake dhewe ya tresna karo budayane awake dhewe ya, Nak. Ya, selagine wong kono-kono sekolah tekan S1 terus ke S2 dhewe ora gelem golek gawean, takon golek gawean. Mbok kowe golek gawean sing murwat kono to, Sa? Ndak mau, Pak. Saya pengen ke mengembangkan budaya Jawa saja. Lho apa ora luar biasa. Iya. Iya ya, Mak. Iya. Ya mergo laris kuwi dheke dadine kejaba bintang tamune awake dhewe ya bintang tamune dalang-dalang liyane kuwi, Nok. Oh iya, ya ora apa-apa. Heeh. Kadung tresna karo iki mau ana pamundutan saka Nawala sing tak simpen iki, Nok. Iya, ana sing arep kepareng ndi to mau iki. Sik tak golekane. Ya. Nah, iki. Bedhet badhe nderek nyekar caping gunung wis diaturake mendem wedokan. Oh iya, sembah nuwun. Saking Pak Siadi. Ya, ning mengko bar iki ya, Nak. Ya. Ora apa-apa. Apa mendem wedokan iso? Iso nek gamelan ki waton mlebu nadane wae dilagokke iso. Ya. Saiki sing kepareng nyuwun kadung tresna sik. Ya, Mbak Ayu Purwalestari. Ya jumeneng. Ya. Ki ana duwite 300. Ya. Kadung tresna didum karo Elisa. 150. Ya. Ben adil ya, Mak. Iya wong jane sing nembang kudune Elisa kok. Ning dikekke Mbak Ayu ya ben adil iki lho. Guyub rukune kanca-kanca waranggana iki kaya ngono kuwi, Nok. Iya. Nggih. Monggo. Paron iki, Pak. Hah? Paron. Paron. Heeh. Ya, tok gawa sik ya ora apa-apa. Nggih. Rumah saku sindenku sregep-sregep nek do nampani dhuwit. Mari dulung kowe iki nggih. Sah nggih. Ya wis sah. Nggih, pun. Heeh. Lho, kok tak gajul.
Pripun? Ngembang sik kok sase-sase ora. Oh nggih. Oh, kurugan daging ya ngono kuwi. Iya. Lah nek empun nampa niku empun sah. Mau bengi panggunge arep ambles mergo kowe munggah. Iya. Yo, diaturke mangga. Nah, no. Sik, Pak. Sinawang datan boseni kaya wis sepuh ya Pak kuwi sira 21 taun kono wo ming wonge gombong ya longgor gombongi goblok ya salah ngucap nyawang wong bagus leman nonone sik Pak lali ya Pak rekoso oh nggih lha njenengan kok apa Pak apal aku dalange padake iya rekoso tak lakon nane angger aku bisa nyawang wong bagus lambene abang yen mati aku wis kurung angger tresnaku mbok tampa ha mangga lamat wis katon dejane yen kok merongkaton jarang aduh wiragane sindang mangetan yen besar
pacaane sarwa asri sroba Matur suwun Mbak Ayu. Ya. Wis diaturake ya, Mak. Pokoke iki pamundutan kudu tuntas ya, Nok. Ya. Merga lakone iki dawa. Ya. Sing asma Pak Sukardi ndi? Ya. Ki mawar nyumbang lagu. Ngono ya, Mak. Mbok menawa piyaine arep kepareng munggah ning pepanggungan. Oh iya, sajae ning isor salon kan gitu. Untak-untek. Wah, alah iki apa? Iya, iki Bob Marley. Ya, ayo Iin. Mbak Iin mendhep edokan nggih. Iki apik suarane iki. Iya. Iki deneng ngendi kae ya tau nyusul nyumbang lagu, ning kono ya tau nyusul nyumbang lagu. Iya. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Kok sampean topine ra ganti-ganti? Nam gadhah GNK sing tumbas blangkon nggih dereng kiyat kok. Oh, nggih. Oh, blangkon niku murah kok. Nggih. Sampean mang dugi nggen kula. Dugi omah kula peki blangkon. Nggih, insyaallah kapan-kapan, Pak. Kula caosi blangkon. Ya. Ki Mas Suyati. Saking pundi wingi nika? Saking Samban, lereng Kendali Sodo. Oh, bolane munyuk-munyuk sampean. Nggih, wah pun ngoten nggih. Kendali Sodo nggone Anoman kok. Iya. Ya wis ora apa-apa mengko. Di mendem edokan nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ceritane niku kula mbokne. Nggih. Jenengan anake. Nggih, wah. Pripun? Nggih ajeng
Njaluk rabi. Sing njaluk rabi. Piye? Nek upama ngepek mbokne wae piye? Ampun, ndak kualat. Diseneni anak itu, Pak. Mboten napa-napa niki. Iya. Mangga, ya. Dibukani Mas, mangga mendem wedaan. Dados. Bob Marley kok nyanyi Jawa. Aku njaluk dirabeke. Syaraté wong rabi niku kudu wis sunat. Aduh, nek sunat. Akang ketekeran bagiyo. Karo sapa untung ora kuwalik nek karo sapa letong. Tole dadi letong. Mangga. Mboten penak nek diwalik, Pak. Karo bocah kene wae. Wah, milih Prastiwi. Ademen mati nom. Pak damel gegojegan kok, Pak? Nggih, mangga. Yo, mangga. Yo. Simbo, aku wis gedhe mbok ana ketan aku tukono. Simbo, aku wis gedhe ana prawan aku tembungno. Dole Iya, Mbok. ketane apa Ora apa-apa, Mboke. campuri klopo parutan dole Ya, Mbok. rapine gampang paling penting duwe gawean. Aduh simbo penting kawinan. Aku iki mbok wis mangkem wedokan. Aduh simbo ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan. Aku sesuk macul. Roti matamu apa bojo kok makan iwanku. Ya mboten to, Mbak. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Lihat tole tengani nae muga bae bisa kalaksana.
aku wis gedhe mbok ana prawan coba takono simbo aku wis mumet ana prawan enggal takono dole katane apa mboten napa-napa mboke dicampuri klopo parutan dole rapini gampang paling penting gawe simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandang bedoan aku simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku tuh bisa golek sakang aku sesuk arep di mandangmu apa bojo kok takkan yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan ya dole jangan nibae muga wae bisa matur nuwun Pak Nggih, sampeyan iki ado-ado ya mengarep mendem wedok. Ya ora apa-apa ya, Mak. Gandeng mau dhek keparengi arep nyuwun lorong lagu Caping Gunung karo mendem wedokan. Ning Caping Gununge wis diaturake mengkari mendem wedokan. Ya, ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya. Janipun wit sonten mau kula oyak, wektune aja nganti kemepeten setengah kali paling boten menika gara-gara ning bareng ngematke jam kok. Sameneika sampun tabuh kalih langkung sekedhik jam kula menawi boten klintu. Nanging upami jam kula lepat nggih. Nyuwun pangapunten wong nyatane ya nanti-nanti ora tau tak ganti baterene. Wis ngene iki wae wis. Kadang kula nganti jam 2 terus nganti wiyagane muni arep bubar ora iki. Bul jamku mati ya wis. Mboten dados menapa. Nderek Mangayu Bagya ingkang sak kalangkung bombong raos sing manah kula dene dipun kersakaken dening para pepundhen pinisepuh ing sami lenggah wonten ing Leangan Ungaran Kabupaten Semarang. Dalem menika ngadani bersih dusun. Inggih menika Desa Kleangan Leangan Kabupaten Semarang. Mboten wonten atur ing wajib kula aturaken ngersanipun Gusti Ngakarya Jagat. Kanthi sarana merti desa ngaten menika mugi-mugi menawi dados panjangkanipun para pundhen, para pinisepuh, gegayuhanipun para sesepuh ing sami lenggah wonten Leangan mriku sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Dat Kamurwengdat. Menapa ing dipun kersakaken saged kasembatan ingkang dipun jangka saged keturutan lan saged dipun udaneni dening panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat.
Matur sembah nuwun ki apa iki? Sugeng enjang Pak Dalang rombongan sukses selalu buat penjenengan. Menika ada sedikit rezeki dari saya. Hari buat Mbak Elisa oleh-oleh bebek goreng. Dan request Liwong, terima kasih. Walah wong njaluk lagu kok nganggo bebek goreng bareng. Kene nganti tak buka mabur malah iso ditembuk. Tembuke ro Elisa. Ya wis ra apa sanggo isane sesuk-esuk. Mboten napa-napa, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lan ugi kala wau ingkang dereng kula aturaken miturut nawala saking Mbah Sura utawi Ki Sura, Ketua PWKS Semarang. Matur suwun niki upama ora iso tak aturake ya nyuwun pangapura, Mbah. Sesuk tak ijoli. Mboten usah kuwatir. Sembah nuwun tanpa pepindhan ndak selak entek wektune nek penting ngomong terus. Tetembangan sing kepenak ngundang Gareng karo Bagong terus mituruti menawi dados panuwunipun para lenggah para sutresna budaya. Haripun dalu menika tasih kepareng rawuh wonten ing lapangan mriki. Wah jan luar biasa menika nedahaken bilih piyayi leyangan mungaran menika tresna dhateng budaya, tresna dhateng kesenian wayang kulit ketitik ngantos dumugi dalu menika tasih kathah kepareng lenggah sembah nuwun tanpa pepindhan. Ujumipun mboten kok namung mresani dhateng kesenian wayang kulit menika mboten, namung kula pitados warga liyangan anggenipun sami tugur sedalu natas mboten sare menika mboten ketang amung telung kedheping paningal. Monggo sami nyuwun dhateng ngersanipun Gusti supados liyangan mriki pinaringana ayem-ayem tentrem nirbaya nirwikara manggya rukun ing samukawisipun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat dhateng desa liyangan mriki. Menika ingkang kula suwun. Ning nong nong nong. Asem tenan kok. Ayo wong angger langsung ngono ki ndak kok kayane kaya angel gamelan. Dul tenan. Sing salah gamelan kuwi tak dol suwe-suwe. Nyalahke. Ning nong nong nong. Matur suwun, matur suwun. Remenake. Ndekno aku iki sok garapi lulu nem jero. Aku dhewe ya salah. Ora arep tak garapi kanca-kanca. Leleno. Monggo nembang sing kepenak. Mengke terus dipun aturaken mbaka setunggal. Sing mirasa wae. Ora usah dadak sing aneh-aneh. Lumbung desa pratane padha makarya. Balungan, ayo kabeh meneng balungan tok. Yuk. Ayo Di. Ayo Di. Terus. Gambang tok. Ben. Siter tok. Bareng.
siap dipamerake karo para lenggah para pamirsa ya tabuhane sing rampak iki mau lumbung desa ning ana sing nyrikal sithik kaya ora kepenak ning pikir coba baleni nong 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 ayo coba demung loro saron papat peking siji aku mau nek salah sin yo siji loro telu ya wis sip iso dipamerke coba sing anu kenong sing kenong tung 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 karo mlayu ora apa-apa wis yo coba iso ora digawe kaya balungan yo jos wis cukup sing ngempul karo jengkeng ora apa-apa ya nek ora tak uji ngene iki ndak ngisen-isinke. Ayo Pes, yuk. Apik, pinter. Wis. Mun aku wis muni wis, bunang. Ayo. Sip. Drum. Drama yo. Wes. Wis marai mules. Drami ra ono nadane kok ya tak gawe. Monggo dipun dawaken ora ana kancane omong niku Petro ya kisruh pikirane. Ngundang Kang Garing karo Bagong. Monggo. Neno. Monggo. Mbak Ayu ya Mbak Prastiwi monggo yo. Yasu komplit ponokawan anake Semar metu kabeh niki aku ora mung kluap-klaup dhewe ning ana sing nyauri. Aku arep ngomong apa ayo? Ayo tegese iki kowe nek wis teko ki ra yo alam-alaman wong aku adimu, kowe kakangku. Ayo terus arep ngalami apa? Ora maksude piye kahananmu sehat ora? Sehat. Ora nggo masker. Nggo ngapa? Ngene iki sono wabah corona iki nek nganti mlebu Indonesia. Lho. Corona iki malah ora gawat, Tru. Sing gawat ki virus congorna. Congorna jengkulmu mlocot kuwi. Wah, kuwi luwih gawat kuwi asli. Kuwi namune ora keterkontrol omongane, senengane ngrasani kiwa tengen, ngrasani tangga teparum, lincipi carang papak, dadi lan ora prayogane, sing maune tentrem dadi ora tentrem, sing maune rukun dadi ora rukun. Kuwi luwih medeni saka corona. Iya. Ning ra yo ditanggulani. Tanggulani piye? Sehat ora ing pangestumu apik? Ngomah ya wilujeng nireng sambikala. Bojo Mbak Yumu ya sehat, syukur. Anak-anak ya sekolah kabeh. Ya iya no, kudu ngono. Bapakne goblok sing penting anake pinter. Tak akoni ya, Tru. Aku pancen ra sekolah. Pancen aku goblok. Ning sak bisa-bisa anakku kudu sekolah kabeh, iso mentas kabeh. Syukur. Sing barep saiki pira? Kelas 3 SMA. Sing nomor 2, kelas 2 SMA. Sing nomor 3, kelas 1 SMA. Sing nomor 4, 3 SMP. Nomor 5, 2 SMP. Ora bojomu iki kucing apa wong, Rek? Uwang kucing jengkolmu mlacot. Ayo kok lahir kok brol. Anakmu pira? 12. Waduh. Kok kebangetan to, Rek? Mbok ya ora kebangetan kowe iki. Anak kok nganti 12. Weh lah, donge 13 e.
Sing cilik dhewe lahir wingi kae? Heeh, mati. Lho. Kena ngopo? Tak lingguhi. Lho. Ora edan kowe iki karo bapakne. Lah wong jeneng mbokne iki ya ora ngajar, digedhong ora ketok delehke kursi, aku mulih saka sawah, delehke pacul, langsung lingguh tak kira guling ngek. Modiar. Ora apa-apa terus iso nyaur cicilan kok. Oh. Cah edan ora. Anak mati kok malah duwite banyu nggo nyaur cicilan ora. Ngelongi pangan kok ya karang ya. Anak iki brabrol wae kok ya. Kowe nek ngerti ben esuk jijik terus. Kok ngerti ben esuk jijik. Wah, wis anake gareng anggere jam 5:30 kae lawange omah dibuka biakne kaya kuthuk kae makprol. Seragam budo kabeh. Sing cilik. Lah kok ora iso nyandangi reng. Ayo karang bapakne iki duwite dienggo ngragati sing gedhe-gedhe kuwi apa? Wis pokoke gilani ora. Ora mongko wis dianjurke pemerintah jaman biyen ki wis ngandhake nek kabeh iki penting. Anak loro lho. Lanang wedok padha wae, wedok lanang padha wae, wedok padha wae, lanang padha wae. Ora ana bedane. Ha kok awake ngeyayet kok tastes. Ayo jeneng wong urip ya butuh hiburan kok ya. Hiburan kok manak. Ayo mbuh ya terus ayo. Seneng kok ya, seneng-seneng dengkulmu mlocot ora. Kabeh, wes kabeh apa ora. Kabeh pil kae. Kabeh pil dengkulmu mlocot kuwi. Gawani pil karo Pak Dokter Lindeleh sak nggon-nggon. Totoli pitik-pitik ora ngendhok. Bojoku meteng meneh. Ayo anggo cara nek carane anu pasang apa kae, Gong? Terminal, main semplak. Ayo sing ditalekke lho, spiral. Mbakyumu kuru. Wah, aku nek weruh wong kuru iki jijik. Kaya ora sehat ngono kae, dikira ora dopeni. Ayo cah lanang sing kabeh. Ayo kuwi sing marahi anakku tastos-tastos kuwi to lho. Mergane aku rak dikabari lho Bagong kuwi, kono kowe sing kabeh mangkat ning Pak Dokter aku. Sowan Pak Dokter ajeng kabeh, Pak. Oke, beli sarung aja. Siap, langsung bali aku tuku sarung loro cap gajah duduk. Tak nggo turu karo mbakyumu meteng. Nesu aku. Doktere tak dodok meneh. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Lho, kok Pak Gareng nesu? Nggih. Kula wis nganggo sarung kok bojo kula meteng. Sarunge kaya napa? Kaya ngeten iki. Oh alah. Mboten kaya ngeten niki. Ning sarunge kaya ngeten niki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Oke, Pak. Langsung tuku papat aku. Aku ya bingung. Lah iki le ngagem teng pundi? Pak Dokter iki le ngabani iki tenggen jempol ngoten iki. Mulih jempol tangan tak nggoni kabeh, jempol sikil tak nggoni kabeh. Turu karo bojoku meteng meneh. Nesu aku. Lawang dokter tak dupak. Dies. Sempal lawange, doktere mojok kae, kringeten kae. Samane ku mbok diajar. Seneng nek kula urip ketula-tula mergo kakehan anak. Nyatane niki kula nggo teng jempol, bojo kula meteng melih. Terus doktere, walah Pak Gareng goblok kok dinggo dhewe. Lah pripun? Maksude teng jempol niku teng riki niki doktere buka gambar. Bul neng kono kuwi. Oh, agi paham aku. Wah, saiki tanggo terus, Truk. Neng omah ya tak nggo, neng pasar ya tak nggo. Neng sawah ya tak nggo, supaya aja kejadian yang tidak menentukan to, Truk. Ah iya. Medeni. Wis rekoso tenan ya. Saiki nganggo. Arep apa? Mo. Moh ngawur ora kowe. Endi kok dienggo ora. Aja saiki tentram aman sentosa. Lho, ora ndek pikiran werna-werna. Ah iya. Ngono nek ora nganggo ya aduh kae mau ngono kuwi. Heeh. Ya pancen bener kok. Ah iya. Kaya aku iki lho. Sing jeneng keluarga bahagia sejahtera. Anake Bagong pira to? 3 lho. Oh, karo ponakane kok lali. Iya. Sing barep lulus SMA iki, Tru. Oh, ya syukur. Arep mlebu kuliah nendi? Mbah tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ora ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ora apa-apa, sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak karepake. Sing nomor 2 wedok. Weh. Munggah kelas 3 SMA. Ning metu iki. Oh, ah ngopo? Meteng. Meteng. Ana
yange ora sing sok kumpul karo sapa. Mengestumu ora ana. Lho. Ha terus anakmu sok piye? Wis men terus. Aku wis mangkel anakku wedok ki sekolah adoh, tak turuti. Engger pendak-pendak tak kirimi wesel. Waduh, wesel ki apa? Kula ngirimi dhuwit ki lho. Saiki ki ngirimi liwat ATM wae iso, rasa liwat wesel. Aku kira iso nggunakake ATM. Wis aku wesel kuwi tak kirimi anggere Pak. Nggo mbayar iki kirimi, Pak, nggo mbayar iki kirimi. Jebulna ming dadi nggo seneng-seneng karo kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak adoh kuwi abot sanggane ya, Tru. Mulai-mulai nangis ngopo no, iki Pak wetengku abuh. Wah, jan mula ora sok dolanan manuk. Tak templik mutar kowe ora. Wong kok omongane kok cobloko ora. Maksude iki ya iki rambian ban anu kuwi lho juragan oceh-ocehan kuwi lho. Oh, lah ya kuwi. Heeh. Aku wis saiki wis nang omah terus kae wis jan sedih aku. Ya ora apa-apa. Mula aku nek karo cah wedok dolan pergaulan bebas iki sengetu ora jamak-jamak. Ndak tiru anakku. Wah iya. Sing cilik kelas 5 SD. 5 tahun. 5 tahun to 5 tahun iki bar tak ulang tahun iki. Oh. Tak nyebul oncor. Ha cah cilik iki umume lilin. Cangkeme anakku gedhe banget kaya bapakne. Nek nyebul lilin iso kolu tenan. Oncor. Oh iya. Ya glelenge ya kaya bapakne. Wis kowe delok saiki nang omahku. Wah, wis kabeh temboke mubeng ditulisi Ki Bagong Duwer Kencana. Sing nulisi anakku. Aku ora tok eleke, aku wedi. Lho. Karo cah 5 tahun ki, wah, nek nyekel watu bandemke watu. Nyekel pacul duncak wacah gleleng Tru. Iya. Lagi seneng-senenge nulis ngarepan tulis iki Duwer. Wo, karo digambari cangkem melet kae. Ora lambang grup musik saka barat to. Wah, kuwi dienggo lambang cangkeme bapakne jarine. Ya wis ora apa-apa. Wong bapakne ya nglelengi ra jamak-jamak dadi anak-anak nglelengi wis lumrah. Lumrah. Saiki seneng-senenge nulis. Seneng-senenge nulis kowe nguyuh dienggo tulisan kok. Anakmu ki ya buka kathok terus langsung diatongke kae digawe tulisan Bagong. Wah. Aku kon maca kuwi Pak jenengmu. Ya, aku ya meneng wae. Demben Pak Dukuh nang nggon aku nemoni anakku ki metu saka omah nulis. Monggo ora kepoyo, ameng sithik to, meng huruf B tok. Nangis kekejek. Aku deret-deret teruske, Pak, teruske. Kono mbokmu wae. Ya, mau bapak. Aku ya ora kepoyo kepeksa tak teruske mbangane bengok-bengok. Iya, aku ya pas ora kepoyo meng dadi aroge, dadi kurang ong. Oh. Nangis meneh. Mbokne digeret jak metu. Oh, kon neruske. Iso dadi tulisan ong. Ora malah burusak ora karu-karuan kae. Kaya tanda tangan kok ora iso lurus ya terus embuh ora ngerti aku. Totok sirahmu ora. Gawe ong kok angil. Malah teng sembayat ora karu-karuan. Caedan ora. Anake jenenge sapa? Basir. Basir. Oh. Anake Bagong kabeh tak nek Iba. Oh, sing barep Barjiman. Sing wedoke Bardina. Oh iya. Sing nomor 3 Basir. Ya, ba kabeh. Oh. Abojomu ban diem. Jan gleleng ora jamak-jamak. Heeh. Wingi ngejak adus nang kali. Iya. Kok dhek iki nantang aku. Ayo, Pak. Lomba nyilem. Oke aku. Anakku nyilem slep, aku ya nyilem slep iki dhek metu ngul munggah sandanganku go bali kabeh. Mongko nang kali lho, waduh mati aku arep mulai piye iki sak anduke sak sabune. Aku terus ngenteni surup kae. Barang surup aku brangkang alon-alon kae liwat galengan. Aku kok bojone gareng liwat. Aku terus meneng wae dingkem ngene iki. Nggawa oncor kae. Lho, ana bulus tekan kene. Bojoku ngono kuwi. Wis takono nek ora percaya asli. Aku mengurep ki nganggo uthike oncor ki dilumahke glundung ngono. Lah gandeng aku dapukane bulus aku ya manut. Lho kok dadi anak gajah ngono. Wis werna-werna kae digulang-gulungke kae terus entek-entekane tinggal lunga. Lho iki kok nggawa oncor barang arep disumet aku mengkurep meneh. Oncore sapa? Oncorku. Dikira oncor arep diatene krik ngono ya, Tru.
Ya, seneng-seneng reng. Ayo ngaturke sapa? Ki sinden isih komplit. Ana pira sindene? Ana 7. Ciro 4 tu. Ana 7. Aku sih ya terus sing mat-matan cara simbah-simbah cara kuna tak ngaturke kagem para lenggah para sepuh sakarepmu. Engko gek kowe, gek Bagong, ya manut aku. Sapa sing arep tok suwune? Nyuwun suwantene Ibu Prastiwi. Oh iya. Ibu Prastiwi. Aja ndeng Ibu Prastiwi engko ana sing nyuwun liwung. Oh iya. Ibu Wahyu Krisnawati. Oh iya. Wahyu Krisnawati nomor 2 saka kono, nomor 2 saka kono. Arep kepareng nyekar apa? Men manut karo Mbak Wahyu arep kepareng nyekar uler kambang ya kena, gathik glinding ya kena. Ning pokoke nek gareng iki moh nek sing kon gedumbengan moh. Aku sing alus-alusan wae terus. Ya. Ngaturke apa Mbak Wahyu Krisnawati? Ayo garwa dalang dadine ya buntas kawruhe, tatas ngelmune, tamblas. Heeh. Tamblas apa? Tamblas pokoke. Ayo. Ular kambang mohon, Pak. Ular kambang, ulare kemambang. Ya. Ano neno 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 ano eno sae tatose dua lulu wis kangelan dipaitu ya la genduk neno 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 nano eno Brambang saksen 5 berjuang lapun negara Brambang saksen 3 berjuang dimen bersatu ri pringori ana ulane ula tali picis ora ala mundak manis dirana satirene tak jawil kena janggute apik ya reng cara simbah biyen ngono nek kowe karo aku kompakne iki sik tempolong iki ra bakal iso mbok ora ngece reng naming ular kambange aku ya tatas sasi sesmo lho kok iku iki piye enak apa oh ya enak apa ya mbok kok wong urip nang alam donya wah gregele sae sadose dua lolo wis kangelan dipaitu ya la gembus gendhok gembuse gendhok us ya la gendhok sasi seso sasi sura ngapa ora wis asa nembang main tembangke Mbak Wahyu yo seneng aku nano mangga engko gek nek arep gayang-gayangan ben Petruk karo Bagong ya mangga Mbak Wahyu mangga ayo Jarweng jenmo rada serak suarane terus ya kleru le mangan mula sinden ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga kaya to oncor kompor mambu-mambu lenga tegese gorengan sing mambu lenga lho gong ora kok oncor kompor sinden kok mangan oncor oh sempal kok ya monggo jenmo kangkon kok iki kok kaya nganggo horn tok ta iki coba nyuara yo Jatan coba Jatan jiwa
getang getang getung tulung getang getung tulung getang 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 getung ning kaje mangga wong pra njukuk nada rendah wira ngoyo nek nyuwara dhuwur ya mati alapuh gareng iki di papan nek ora kutut manggung uler kambang sinom parijata mijil ketoprak jineman gathik glinding jineman klambi lurik jineman kandhek jineman tatanyo jineman angger bini jineman sak pitul ya aku nek ora basa sing alus-alus rasane kaya urang marem terus ya coba saiki gak kanu aku mbok kowe gong aku sik oh ya ora usah nembang kowe pinter nembang ora nembang oh ya tempiling lho wong kok gawate ora umum lho areng ngaturke sapa ki eneng sing nyuwun lumantar WA ya WA-ne sapa WA aku ana sing nyuwun kembang rawe terus wah la iki iso dienggo jogetan seneng iki bagiane Bagong iki ya Nes ya ndak turu wis makler ha iya ya ora apa-apa karang awan ya nyinden bengi ya nyinden abot sanggane tenan ya jumeneng telung liyan pun ngimpi ya Pak hah pun ngimpi wis ngimpi bola edan ketoke melek kok turu jebulno ayo wis biasa kok wah ayo kowe nek ngerti sindan-sindan ki nek wis mulih mayang kae lagi ngerti asline rupane terus anggere wis semende neng jok mobil wis heeh to ayu-ayu ning ngorok doan oh ya wis ora apa-apa wis ben sing penting angler iya ayo kembang rawe diaturake bawanana sinom grandel sik ya men suasanane rada anget ya ayo neno
Rucita, Ruciting. Agawe Ruciteng ngalih Nano Kang sinadya upama munduta Rukmi Nenek satu-satunya sinden sing tau tate bali wayangan melu trek gamelan. Sapa iki? Agnes iki. Heeh. Lah mergane ngopo? Turu kok ning ngone tanggane sing wayangan. Ayo bareng bubar goleki ra ono. Tekan omah aduh, Agnes Keri. Buno nang dhuwur ndas trek kae lho. Rambuté melambai-lambai kae. Tenang bae. Jaman semono isih cilik kok. Ya wis gedhe. Napa nek? Iya. Taratamtu tak tu Ra nyono mbiyen cilike kaya ngono bareng saiki kaya ngene ya terus. lah pripun ta, Pak? Ora apa-apa. Biyen ki kaya apa? Biyen pripun sakniki pripun? Biyen iki kaya ora arep kaya rupane kaya ora arep ayu ngono kuwi lho. Nyrengenge alik kan. Bathuke amba. Sakniki tasih ombo. Embo. Saya ombo, Pak. Hah? Saya ombo. Ah iya nek jeneng wong tuwa ki ra ngarepne rontok ah mbok aku nek buka iket ngene iki wis kaya perbakin. Persatuan Bathuk Kimpling. Arang yo rontok yo bangga. Ngen kula nggih rontok ya, Pak. Nek wong wedok ki mergo ngopo? Nglairke. Anggere muni nglairke meteng kuwi mesti rambute do rontok. Oh iya. Mau kelingan bojoku paling ngilangi angel banget nggon karpet anggere mangkel aku. Jungkatan lu do rontok pas metengke anake kae. Nek wong lanang malah ora. Iya. Taratamtu Rontok ora. tak tu ruti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa welah ing matyane cala temah gonjing anggenjong neng paku lingan. Yo, anek Agnes gedroke apa iki? Ha iya. Cah semono gedroke mesti jos. Sinden liyane ayo do war. Kirangane. Oh ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu ngono kae.
Main joget. Ha iya, arep pocahe cendhine muni joget iso meliyu-liyu. Dek mbene nganggo ngayang barang ngono kuwi. Kapan? Yo, mangga.
Gayane iki bareng sampune terus mega sampun. Kaya sikile iki tekan-tekan. Iya. Ane yo marai seger juga. Ah iya ya. Nganggo gergaji barang. Jelas. Kaya teko kene kaya Begawan Durna. Oh. Ali lucu. Nangke ya. Apik tenane nom. Iya. Aja nganti medhun tensine, Tru. Wah, ya dugahke. Dugahke men gagar otak. Maksudnya kekuatane aja nganti medhun. Ya. Ki sing nyuwun lumantar Mas Hari nyuwun Liwong. Ya, karo Mbak. Ha iki gurune Agnes. Ibu Prastiwi. Ah, padha-padha pesinden 150 cm. Ayo. Ayo karo Elisa. Heeh. Ayo, Sa. Men dhuwur karo cendhek. Ngopo kok arep ngadeg kok mringis-mringis iki? Gringgingan ya? Heeh. Oh ya ora apa-apa. Yo halo. Kok nganggo TikTok barang? Apik sinden digaweke apa nganu TikTok ya no na ne no na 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 ne. Pancen yo dopen. Iya. Ora apa-apa. Iya, yo. Liwong berdua duet antara blasteran ngendi Sulawesi karo Paraguay. Lah yo bapakne Elisa iki saka Paraguay. Uruguay apa Paraguay? Uruguay iki jajare karo Paraguay. Oh. Anu sing mbokne saka Sulawesi, bapakne saka Paraguay. Blasteran saka Bandungan karo anu Ambarawa. Iya. Apik iki mesti ya. Mangga kaya apa? Dadi Liwong. Ya, tinggo penutup. Engko gek teruske lakone ndak kesuk kebiaran kok terus. Ya. Ayo yuk, mangga yuk. Aja kalah karo Agnes. Ayo yuk, aja kalah karo Agnes. Yo, padha-padha cendik. Yo, ayo salah siji. Dadi, yo. Sing ngrebab wis dendam kok. Dunduri terus. Ha iya ora apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Nyobone wanine. Ngeri pokoke. Prastiwi wis gelem tampil iki ngungkuli heboe. Nyo, papala. Palapa kok papala. Yo mangga. Sabda yo. Sabda Pandita. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ndak menggek-menggek. Menggek kapok lah. Kapok. Kemempengan kok sananu dadak disuntikke. Suntike wis ra mempan. Ayo wong kowe cah wedok kulite kaya kulit badak. Bengkong anune apa jarume. Malah guyu ta. Ha. Ora karo kowe kok kaya cedhakan to. Kae Mbak Yu kowe. Oh. Ning ora tau gelem sak omah karo aku. Mesti kos. Oh, mergane dhek isin nek adus ki kepengine nyemplung nang ember. Oh. Oh, ta. Isih kaya cah cilik kok kuwi. Oh, tau tak parani kos iki lagi adus nang gone ember tak dodok. Yu merasa ngono iki bareng aku mlebu malah ngadeg. Ayo malah ketok kabeh. Apik to bentuke? Apik apa? Nyatane tok lirik kok. Oh, kok mripat kok ora entuk nglirik ora. Sabda apa? Yo. Dadi liwungan Kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Duntak, tak duntak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo kodenko. Loh. Ngono kuwi. Loh, aja coba yo, kowe yo. Ayo Bu. Apa iki cetok apa iki? Cara India. Ayo, iso. Prastiwi iki lahiran New Delhi kok ya. Heeh. Cah pinter e padake. Iki sedulure sarukan e. Iki saru banget e. Yo coba, yo. Oh, ada. Oh. Syukur, mau nek geblak lho. Wong tuwa kok kean polah. Dadak nganggo ndodok barang wong sikile wis cupet kok ndodok. Engko nek ra polah tok seneni. Ah ora. Pola ucul emang yo. Piye? Diteruske aja njuk dilali-lali. Ma, ayo. Dirampoke yo. sabda pandita Awas lho, iki suwuke. Sidora, ya ora. Kleru ta. Ora sida apa ora. Pak Bambang tuh gedang itu tugel, ceblok terus kemeni. Ya apa ora? Ngono terus penonton ora. Utawa iya ngono kok. Sida apa ora? Ah sida ora. Ora. Oh. Wis. Wis. Pun. Wis ta iki? Ya nanya. Nek aku pirang-pirang dina ora dikek. Jan keparat tenan ya. Ya. Iki lho keh iki yo. Aduh, kene matur. Tolong ngatur. Oh, tak keluar kabeh. Kabeh apa wong jogete elek kok. Nek ya nggo tuku pembalut.
Sik, hop. Hei, kae iki wong tuwa. Nggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok, Le. Apane sing tuwa ya kaya demit to. Ngene dolanan malah penak. Caedan. Iya. Ane ya piyai sepuh nyenengke kok. Wah, viral kuwi. Jawa Timur iki prastiwa anggere muni lagi lingguh penonton kruyuk. Wo. Do nggawa kertas pulpen do nggawa watu. Ayo, ya ora apa-apa ya. Ya Kang ya, enggak entek wektune ya, Truk. Sowan Sang Madu Bronto nang Pertapan Mringin Putih. Heeh. Suwe le sowan kono. Ya, le suwita nang kono ya suwe. Iya. Engko ndak dukane ro bapak, ya. Jane